Mitra sami kalis saking Sambikala Raga Bathara Putra. Nuwun, nuwun. Ahok Salai Luas lah punika gambaraken prajurit pujangga anom ya kang kasinebut patih pujangga anom ingkang derek Edi Kinasih. Wah duduhna kadeg dayamu ya patih. Lajane yang meno beri tepuk tangan aplaus yang luar biasa ya. Wuhe oi persiapan ya jos oi Bayalo, bayale. Jas. Labala. Hey, ho. Yeah. Jas. Peserta selanjutnya ayo nyapa kowe ayo lo bayale ayo wah hui wah hui wah hui wah hui wah hui lo boyo ayo wah
piye memang kancamu mak jejeg lho piye. Lah. Niki lho Mas Amit, miki teng mriki Mas Amit. Ya. Ora lho, Met, ngene lho. Kancane iki kan wis minggir. Minggir. Sakman panggonan ya amba. Lek joget ki ya sing rada rono. Jogetku ki wis rono. Lah terus, Tapi kamu tidak menghargaiku. menghargai apa nek? Nek joget direwangi gobyos. Malah pacaran karo Pi. Aku ki 7 tahun ndak ketemu lho, Met. Endi? Kuwi cintaku. Walah iki sing mau omong nek anu kae to. Kan langsung lho, Met. Sing ndi to? Iki piye tuh tas diomongi no. Sayangku. Ya Allah, nek senyum lho, Met. Salting aku. Kuwi ketoke Pita lek mengadu ya ulang tahun kae ketoke. Oh, lho, temole iki. Anu kuwi Pita apa tas kresek to? Tas kresek kok. Temol kuwi. Aku wis joget apik kok mbok sik tendang lho. Yo maksud iki lek aku joget ki yo support. Ya, berarti Dukungan. Ya wis tak dukung ngono lho. Lah iya tapi ki ojo mok tinggal ngobrol dhewe. Lah terus carane piye? Yo kudu disimak. Terus Mari ngono diperhatikan. perhatikan. Mari ngono atraksi. Atraksi. Oh, berarti diperhatikan. Oh. Terus atraksi. Atraksi apa, Rong? Ya urung. Atraksi dhisik. Raga Bathara Putra ya, Bu. Beri tepuk tangan yang meriah. Inilah wow. Atraksi. Sebuah atraksi. Beri tepuk tangan yang meriah. Inilah sebuah atraksi salto belakang dilanjut berjalan menggunakan tangan. Tepuk tangannya buat seorang manusia berkepala nyabik. Inilah dia. Ada Mas Tiru. Loh tak siarne. Loh lah iya lek nyarne lah apik to. Sebuah atraksi salto belakang dilanjut atraksi berjalan menggunakan tangan dari seorang manusia. Nah, iki terus to iki. Ndak demen aku. Nyapa? Terus to. Berkepala Apa? Aku penonton kabeh. berkepala nyambe. Wah, ya lho. Sambit. Lah, loh. Lah sirahmu kok nyambe apa ora? Yo ora. Begini kok nesu. Sakjane ora nyambe lek dasmu ngene iki. Lah apa? Tapir. Atraksi saya apik, mari ngono kowe enek. Lho, tuk tah dituk. Nah. Edek, Bos. Iya no. Tung tah dituk. Nah, ngono lho. Jadi atraksi sih. Atraksi sih. Ayo beri tepuk tangan. Hai.
Mantap, Mbak. Cintaku ki koyo ngene. Urung mecet to, ngenteni kendange diunekne dhisik. Piye? Ngenteni kendang sih. Alah kesuwen ndang ebrek ini ngono lho. Ya urung penonton ya ben ro lek sampean ki ya atraksi ngono kok. Heeh, Kang. Loh, urung met joget dhisik. Nah, oh. Ah. Nah, dah. Tepuk tangan. Yo wis bene. Bene. Menandakan bahwa gandongane elek. Elek to. Elek. Elek. Ogah, wong bae ra gelem kok. Nyapa lho? Aku Nyapa bakal kok rono rono. to. Ki aku ngene. Ki aku ngene, Mbak. Lho iki loro-lorone wek iki kok. Kok wek kabeh kok. Sisih-sisih kok. Ayo. Lah oke. Piye sirmu piye? Lek aku iki sampean sing kuwi. Oh, Oh iya, Cita Eding jaluke. Penadil. Heeh. Tapi yo omong ngono sik to, Mit. Piye? Mbak Jaluke sini Cita yo. Eding. Piye? Iki lho, Mbak. Wes. Ya. Bro, Ah. omong Apa? Oh iya, piye? Adewe wis iki mulai ya. Ayo, ayo. Mulai. Mulai. Omong ngono. Piye to? Oh, urung. Iso jagongan Iya, iya. dhewe kok Wong Lah. enek penyanyi nang kene ya ditokne. Angel. Asik sendiri Lah, ya. iya. Lek wayah ngono ki kudune koyo iki mang lho. Piye? Sampeyan ki maju aku kan ning ngono lho. Lah, kudune ki sampean yo maju. Wong Oh, ngono. ngene-ngene. Lah Ayo, tapi Pi. Lah tapi aku gah lho karo sampean. Aku yo geleme karo iki, lah iki yo karo iki piye terus. Nah. Aku gah karo sampean ndak penak kok. Heeh. Wis cilik pisan. Ndak apa-apa lek. Ndak apa-apa lek wong loro milih kuwi ndak apa-apa. Lah terus Kok aku cek out dhewe. cek kot klambi ta. Cek apa yo? Cek out apa? Klambi. Kuwi ngono kuwi. Oh, anggite kenean kena di check out rumasan. Berarti iki sitok-sitok ngono. Siji Iya, ngono lho. siji. Oh, Cita Eding. Oh, iya. Iya. Iya, Nah. iya sayang, iya wis ndak usah, ayo mulai yo. Haha. Iya. Wis to. Nggih. Ojo. Ngapone to? Kono masjid. Lah terus mana e? Rada rene ae. Rada rene ya. Aja rono. Eh, Lah piye? ngono. Lah lek ndi to, Mit? Ngulon nak dhewe. Ning ndi? Mulai salat ta? Kono. Apa kok sebelah tuh? Lah kok madepe ngulon? Ora madepe adewe mlaku ngulon ae. Oh, mlaku ngulon nang ndi? Ngesore Gunung Cemenong lho. Ngapa kok Nyapa kok iso Jaran tekan kono? kene-kene kok. Lah iya. Cemenung Lah yo barang. iki dadak ngejak nang ndi ngono lho. Yo nang kene. Wis kok biasane ngono kan lo sayang. Biasane ngono nang ndi to? Biasane ning kos-kosan aku. Ora oleh. Aja lho. Ya oleh ya. maksudnya kan Bahaya gini. loh. Aku karo sayangku iki kan lak duwe usaha kos. Usaha kos. Oh, Jadi iya. kadang aku nang kose dhek yo kadang nang kosku. Oh, ngono. Berarti Ngono ya. berpasangan yang positif ngono ki Iya. to. Bocah lek ngene iki lho, lek pikirane iki Apa? Gak teko pikir jenenge. Yo ki piye iku cintamu kuwi? Victor kowe iki. Lah Victor yo. Apa? Victor apa? Pikiran kotor. Oh, Victor. Iki wis sitok-sitok. Iya, terus Eh. terus sampe cita-cita arep nikah Pak nih iki kira-kira. Ngene lho Piye, sayang. Piye Piye sayang? Umpama. Iya. Umpama dhewe esuk lek rabi. Iya, emo. Iki sik upama ya. Umpama iki sih sih. Jajal umpama kono ngendi Umpama lek aku rabi. Ngendi sayang awake sayang. Kalau kita menikah, kita menikahnya di hotel bintang 5 ya. Waduh, bintang Ah. 5. Ayo. Saya Bintang tak pira? pengen Ono bintang kuwi. 5 sayang. Lah sampean pengine ngendi sayang? Ning kono kae lho sing rada larang kae lho sayang. Nanti kita yang lebih alami ya sayang ya. Gimana? Di mana? Di cakruk. Cakrukmu kuwi. Sing Kok rada dijaluki bintang 5 kok Romantis. cakruk iku lho. Sing apik ngono lho. Bene Sing kono. apik. Kudune sing luweh ngono lho. Kene bintang 5 lek duwe dhuwit, wong kan dhewe rabine sok kegrebek kok. Delokan iki nek sayangku, Iya sayangku. kalau kita sudah menikah,
kita honeymoon ya. Iya, honeymoon di mana Kita sayang? honeymoon di Amerika Serikat ya. Aduh ya Allah. Apa tuh? Ya Kita Allah. jangan mau kalah ya sayang Iya, ya. kita di mana Nanti sayang? kalau kita sudah menikah, kita juga honeymoon ya sayang ya. Di mana Iya, di sayang? mana? Kamu tadi di mana? Di Amerika Serikat. Amerika Serikat. Oh, iya. Kita di Amerika Serengat ya sayang. Jadi kono cek. Cek no Malia. Ora enek Amerika Piye Serikat. to? Kok kamu kalah terus karo dhek to? Ora kowe nang ndi lek honeymoon? Di Amerika Serikat. Nang ndi manganmu nang ndi? Manganku di hotel bintang 5. Nang restoran. Restoran. Iya. Heeh. Berarti Kita makannya juga sama. di mana? Di Sentoran ya sayang. Restoran. Hotel bintang 5. Sewa mangan apa sewa Pak, mangan? yang kita makan adalah spaghetti ya sayang. Spaghetti pizza. Ayo. Pizza. Ayo. Kita apa? Mie pangsit 7.000. Yang rada Sekolah aku larang. sik susuk lho kuwi. Sik larang ngono. 10.000 susuk iku ya. Ngirit efisiensi. Oh ngirit to. Oh, yo, Alah, dolare munggah lagi. Serba ngirit. Halo, wis siap halo. Mas gelap aminor Mas, jaluk aminor. Aminor. Ning dinggo nek panggah minor. Aminor. Kabeh lagu pokok. Iya sayang. Duh, nang ndi? Burimu. Nek kene lo sayang Ojo piye ngulah to? ngalih kok, aku bingung iki lho. Iya. Sayang, Iya. tanganmu kok anu to iki, kasar to iki. Lah. Mari nyapa sayang. Ini menandakan sayang. Iya. Kalau saya itu kalau siang manol, Oh. Jadi ini keras gitu ya, kasar gitu. munggah di pasir. Oh, iya. Nah, Aminor. Aminor ya Mas gelap. Wes ya. Ayo. Ayo. Tuh. Sing njaluk nada dhewe kok iso kancane sing kon ayo ki lho. Nadane kuwi biasane aminor. Oh iya, ayo kok A sayang. minor. Denok Mas. Denok. Ndak sehati tenan jalur iki. Sinkron ya. Sayangku. Wah, sakmono kuwi. Apa kuwi? Sayangku Iya sayang. sing ayu dhewe. Apa sok tengah? Buron apa bakal tak usahake. Dadah. Ibarate saisi bumi kowe. Ayo sayang aku enggak Ayo mau. ayo Aku juga jalan. mau Ayo ayo digintuin. jale. Aku juga Ayo. mau digintuin sayang. Lagu terbaru. Apa? Podo Mas, nadane podo ya. Mas gelap. Pada ya. Mas gelap. Ndak duwe pendirian apa yang niku mesti. Ada kok padha lho. Kuwi mau apa nadamu apa? C. C. Ya. Ayo apa? Ya padha. Ayo. Masa nek telu Iya. Introne ngono kuwi lho khusus sampean kuwi. Sayangku. Sayang, anak-anak tenang lho. Kayu sing bakul lempar. Motor putar dan super resik tur Anti lalat yen rapat tok. sedina neng. Uduk Mas, uduk iki. Aduh, aku lo jemping aku. Sayangku. Sayangku cik sing ayu dhewe. Buron apa? Kadingaren tidak loh Men, yo men. kok iki yo Iki jane aku sing dadi Sayangku. rayu apa ora to iki? sayangku iya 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 Mas, bareng Wes, Mas. anu FM Mas FM Aku mulih lho iki lek ndak podo iki. sabar ya sayang ya Ndak mau aku nesu aku. Magadi Kok sampe hadir iki lho. Sing Piye to iki apik. sajane iki piye to iki? Jadi Aduh, bojomu ki iso Lah, to ora iya. to? Iya. Ojo ngisi-ngisi. Sayang jangan mau kalah to bojomu mau sayang. nyanyi Oh iso. Baca. Iso. Nyanyi apa kowe dinyanyi lagu apa Nyanyekno aku cintaku. Apa ya? Tapi jaluk ya kamu apa sayang? Jalukku samang tok ae wis cukup. Waduh. Mm. Apa sayang? Ayo apa? Aku manut sayangku iki loh. Loh ndak bisa sayang, ndak Ndak. bisa. Ini saya mikir iki. Ini mikir ya spesial
nggo sayangku kok nyapa Oh to. iya, oke. Apa padha ya? Padha ya sayang. Padha ndak apa-apa wes. Ayo, ini Ayo, pegangan tangan pegangan dulu. tangan. Romantis ngene iki lho, Met. Mbak, Sepira cah, sepira cah. Sakmono Ayo, nadane sakmono. lah. Nadane ngono. Sayangku sing bagus dhewe purana bakal tak usahane ibarate saisi donya anggo kowe. Makasih. Lho, iso to aku? Alah. Ayo, Podo bojomu lah. iso apa ora ayo? Iso pinter yo sayang Aku yo. iso kok sayang yo. Ayo, ayo ndang cepetan. Jajal, Ayo. jajal. Ayo Mas Iya. nadane Mas. Lah, bojomu apa? Rambutnya ireng to warnane? Hitam, Ah, hitam. Rambut bojone deloken rambut Apa? bubut warnane Warnane kaya apa? kok sepet. Ngeloleh bojone kok sepet. Bojone dilokone. Piye to aku kok molokne sayang aku Ora, bojomu ora. mau utuh. Iya, sing Iya. sepet ki rambutnya kuwi lho. Lek sampean kan teko salon. ya toh. Salon bel apa niki? Ayo ndang nyanyi. Ayo, apa ayo? Agak kesini sayang. Mau udur. Dengarkan ya, dengarkan Ya, ya. ya. Iya, iya. Bebe apa Wah, kita. punyamu istimewa. Met, Enggak, Kok ngene sih? Bebe. lagune kok ngene pira? Loh, gadis Kalimantan iki sayang ya. PP apa? Terus Punyamu istimewa. Punyamu, Met. Ndak apa-apa, cilik tapi istimewa kan lho bagiku ki. Piye? Kok dadak kok incek piye to? Nyapa meneh? Nyapa? mas aku yo biasa iki, Dari mulai piye? istimewa. Kuwi ketoke istimewa iki, ketoke rambute, Met. Rambute iki maksudnya iki bulu rambutmu iki klimis ngono lho. Lurus, lurus. Lurus PP apa? Heeh. Pean sungguh mempesona. Ngono lho, Ya, ya. oleh. Kok iya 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 iya. Lah aku marai melihat wajahmu malah hawane kudu-kudu ngono lho, Mas. Kudu-kudu apa? Kudu-kudu kuwi mang lho. Apa? Sing istimewa-istimewa kuwi mang lho. Oh, Piye to? SMG. Wes. Heeh. Adik iki mang main ning endi aman? Main ning dusun Cemenung. Cemenung, heeh. Hari opo? Dalam rangka tasakuran ya, Mbak. Iya. Teng daleme Pak Waloyo. Roh ora kene rodok rene tak omongi. Iya. Ning daleme Pak Waloyo. Iki mengenekne tasakuran. Tasakuran. Alhamdulillah muga-muga ditongakne Pak Waloyo sekeluarga Benar. pinaringan sehat seger waras. Amin. Panjang umure. Amin. Kathah rezekine, Amin. berkah barokah Amin. rezekine. Heeh. Lan ugi diparingi putra-putri ingkang soleh lan solehah. Amin. Muga-muga masyarakat sing rawuh bengi iki didongake apa Mas Tiro? Mugi-mugi panjang umur. Amin. Sehat selalu. Amin. Sing rong duwe jodoh ndang duwe jodoh. Amin. Sing rondo oleh jodoh. Amin. Sing duda oleh Jodoh. jodoh. Oh. Sing duda oleh rondo. Sing juga oleh Ayo, Mbak E sampean sih. Masih sing ganong MC festival to iki. Piye to? Sing ibut yo kuwi lho Kaya asline. ngono. Mbak E. Bintang tamu keyboard yo sik roh iki kuwi lho, aku yo kuwi lho. MC festival sak menika ganong, Bu. Heeh. Yo sareng-sareng lelipur yo Mas Tiro yo. Benar, Kripik gedang, kripik telo. Siti Edang sing penting Oh, roto. iki kok Benar. tarine sik macam-macam. Macam-macam. Teko Raga Bathara Putra iki Bener. dikasih satu lagu dulu. Mbak E, apa? Sareng-sareng Mbak Via dan Mbak Mbak Bluetooth. Via. Mbak Via. Mbak Via dan Mbak Bluetooth. Jadi via Bluetooth. Oh iya. iya. Oke Mbak oke. Edang, ayo. Monggo Balakrama Music dikasih juga ada Rogo Bathara Putra. Monggo kantor Jumanten Bapak Waloyo.
lagi. Oh iya, Big Boss kadung maju lagi. Minta lagu apa Ibu jenengan? Monggo mau request. Ini Bu ya, mau request apa Bu? Monggo. Sembarang. Pokok sing penak. J, monggo. Oh, Big Bossnya mau nyanyi? Oh, mboten. Oke, joget saja, baik. Joget saja ya, oke. Oke, baik. Monggo dikasih kembali Mas ya bersama RWP juga Balakrama. Dulur wedok semunggah panggung ora celuk-celuk iki mau. Ning lapne berarti. Nggih, monggo Pak Waluyo ngersakaken lagu napa? Sareng-sareng Raga Bathara Putra. Music. Napa? Lagune napa? MBG. Asik. Ada Bapak Waluyo dan juga WJB Pro Audio. Apa wis ora kelingan sumpah janji mamang maranganmu Cemenong bergoyang. sinek sen lintang rembulan jarene tresnamu menganggo aku wis nganti telung katiku nanging siramu ora kirim warta bareng saiki
dulu nanti disambung lagi Mbak Via. Saran-saran Raga Bathara Putra. Sumangga. Sampun paripurna anggenipun para patih pujangga anom. Ya kang kasinebut sang patih pujangga anom prajurit saking Prabu Temenggul Anom Yudha. Ingkang derek edi kinasih saking Prabu Raja Kelana Sewandana. Dedering Jawi rapining pasewanan agung para patih lara wadih. Pancen Ponorogo Mas mirsuware ngeyoke Surakarta sing kondang ya kain bathike timbang bali kondur mas mirsanono sander sandi para lenong yen Jakarta kato dendang jelajah desa milangkori golek isenenge ati ketoprak Jogja wangayang wong Surakarta tulung agung kondang sentere wene RBP ya jarangane pancen Ponorogo Mas mirsuware yoke Surakarta sing kondang ya kain bathike timbang bali kondur mas mirsanono sander sandi para lenong yen Jakarta kato dendang jelajah desa milangkori golek senenge ati ketoprak Jogja wayang wong Surakarta tulung agung kondang sentere wene RBP ya jarang